Dina Rebo jam 6 esuk, metu saka losmen penginapan. Mobil dinas perusahaan tleser-tleser ninggalake kutha Kediri nuju arah wetan. Sadalan-dalan dheweke ngawasake gambar reklame kang pating trempel. Wiratman seneng atine, ateges produksi perusahaan sing nugasake dheweke bisa oleh papan satengahane bebrayan wiwit pucuk gunung nganti kutha gedhe. Pak Arjo wis nate ngambat dalan kene. Suarane mecah sepi. Sopir tua mitrane iku tumelah banjur celatu. Dek Ratman ki apa nambong genah wiwit biyen dadi gandengane mlebu perusahaan mok kacek seminggu ngono kok. Ora Pak, karepku sadurunge ketemu aku. Durung, wangsulane cekak. Iki mengko menyang ngendi, Dik? Wates kabare Pasar Kidul yen dinopon rame. Lakune mobil unit kepalang antrine truk-truk sing setor tebu ana dalan ngarep pabrik gula pesantren baru. Wiratman nyawang cegerenge pabrik, ing batin gagas. Pabrik gula saiki akeh, tanduran tebu tri lan tris mblasah. Ning kene rega gula kok poyang-payingan, apa maneh yen nyedaki riyaya. Dik Ratman, suarane Pak Arjo munggel lamunane. Wiratman gragap. Ana apa Pak? Aku arep takon, ning aja suarane antep mbrebawani. Apa toh sebabe Dik Ratman kok ora gelem digatukake putrane Pak Alikin kepala laborat? Janjane bocahe cukupan, sekolahe lumayan, ibadahe kusyuk, tanggapane grapyak sumanak tur wis cekel gawe pisan. Pak Arjo ki kok werna-werna sing ditakokke. Wis nate aku cerita. Yen aku wegah omah-omah, apa maneh cah kutha, wong cah desa bae. Wiratman gandhek saja ana bab kang wigati. Aku ngerti pandangane Dik Ratman, nanging apa ya terus-terusan. Dik Ratman rak ngerti to yen wong rapi iku hukume wajib. Wajib tumrape manungsa lan cukup panguripane, amarga yen ora kuwatir kajegur ing jagate kanistan. Sesorane Pak Arjo pancen bener, nanging Wiratman sajake puguh yen kang seduh bab wong wadon. Sinambi cecaturan, lakune mobil unit mlebu tlatah Kecamatan Wates, kutha cilik Poncot Wetan Kabupaten Kediri. Sanajan cilik, nanging katon reja lan hawane seger. Sebab saliyane kasabut hawa Gunung Kelud uga durung pati akeh pabrik-pabrik gedhe kang marake polusi. Wiratman buka dasar ono ngarep pasar. Jam 7 tet, video kaset muter film reklame kasambung film silat. Tanpa woro-woro ngarep dasaran wis digupeng wong. Ora kaya jaman biyen, bakul jamu kudu pinter umuk, ngoceh, nyulap utawa main akrobat. Neng saiki abad komputer, bondo ngomong setitik bisa dadi bakul obat. Bismillahirrohmanirrohim. Bapak-bapak, ibu-ibu lan sederek sedaya, monggo sesarengan nyaket mobil unit. Kula ngriki badhe bantu panjenengan. Kula mbeta obat mujarab lan sampun pikantuk palilah saking Departemen Kesehatan. Wiratman wiwit bukaning gawe. Mobil unit mundhakake wong sing ngrubung. Wiratman saya mundhak seneng. Pak Arjo ribut ngrewangi ngedoli wong tuku. Monggo sampun ngantos kesupen. Menika obat rinace saking bahan tradisional Jawi. Dipun tangani para ahli obat-obatan kanthi piranti modern teknologi canggih. Dados mboten badhe getun yen panjenengan sami mundhut obat menika. Monggo. Lunga teka wong sing ngupung mobil unit iku. Wiratman unjel ambekan karo tatap panyawangane tepuk karo wanita rok jambon sing lagi ngadeg ngarep kios air mancur sisih lor. Sawetara dheweke kelangan paugeran batin juwawas tanpa kedep. Mas, kula tembus niku setunggal. Wong lanang nganggo capil klopohan jawil karo ngulungake dhuwit. Gragap, Wiratman lagi kelingan jejeri kang lagi nyambut gawe. Kebat dheweke ngladeni sing tuku. Banjur nerusake anggone ngoceh lan kala-kala nyawetake panyawang arang rok jambon. Ing batin Wiratman gagas. Apa iya dheweke? Apa iya iku Warti?
ngayawara. Sinambi lelaten sing tuku, dheweke urara tembang dandang gula rakitane dhewe. Lah menika jampi racik Jawi, rica butet polo kapulaga. Jinten putih cabe jahe, keji beling jiwatu. Greges otot lan kayu legi, godhong trubu majakan. Jamur impes ingu gula batu lan keningar. Asem kawak madu adas mulosari. Yot kali tapak liman. Rampung sapupuh diimbui blang getak ninggung. Yen wis ngono iku Wiratman ora kelingan apa-apa. Mung eling dagangan kala-kala sineling dagel ngayeloke. Uga ora kelingan aweh sesora bab informasi positif tumrap kesehatan, keamanan lan pembangunan. Srengenge mrambat saya dhuwur. Wong blonjo wiwit suda, para bakul wiwit ngringkesi dagangane. Blantik kuli ngitung rejeki, saudagar gedhe hitung bathi. Kabeh tumandeng gawe mangkono uga Wiratman lan Pak Arjo. Anggone reringkes disengkut ing pangajapanggala bisa leren lan ngisi weteng. Mas, obate tasih. Swara wadon cumengkling. Wiratman noleh, panyawane tembok sawetara jinem. Dek. Atine kumesar, mripate diucek-ucek saja ora percaya marang kanyataan kang diadepi. Warti, sing diundang ora wangsulan, mungkul lambene digeget, banyu bening kumembeng ing tlapukan. Pak Arjo sing pancen bisa ngomong mitrane cukat rengginas saja ora melu. Aku nyuwun pangapura, Mas. Suara wadon iku pedhot-pedhot kaseling sesekukan. Rasa cerita ning kene, ayo semingkir ditonton wong ora becik. Pangarih-arihane Wiratman. Menyang ngendi saiki Dik Ratman? Pitakone Pak Arjo sawise rampung reringkis. Kono Pak, ning warung ijo pojokan. Mobil unit glinding alon-alon. Warti, kowe kok ana kene iki narare piye? Pitakone Wiratman sawise lungguh sameja ing depot marem. Warti ora wangsulan. Wiratman kelingan lelakon kawuri. Durung ganep setahun anggone omah-omahan karo Warti. Kesandung ruwete lelakon kesrimpung ing reridu. Warti kapilot gebyare kahanan, mengkleng alise, narang lakune menceng pinjunge. Jereng nafsune katutung brikas pemborong SD Inpres sing kerep andok ana warungi biyunge. Kanggo ngilangake duh kitane ati, Wiratman tega ninggalake tugase dadi guru. Lunga ngeblas menyang Surabaya golek tombo ati. Rengko kabenaran ditampa dadi sales pabrik obat. Critakno lelakonmu, aku ora nesu kok, pamite Wiratman. Kanthi grotal gratul Warti cerita. Let sawulan anggone pisahan lelakon ijab karo Kastono sing pemborong bangunan iku. Ora gantalan wektu dheweke dilabrak keluarga lan bojone Kastono. Dina iku uga dheweke ditinggal dak. Ora ana kabar kawusanane. Kanggo nebus dosane, dheweke nekat ngluru Wiratman mung saperlu njaluk pangapura. Wis digoleki menyang Malang ora ketemu. Jare wong tuane nyatilas maratuwane, Wiratman ora bali menyang Malang. Malah kabar anggone pepisahan lan lungone Wiratman lagi ngerti dina iku uga. Warti unjal ambekan, "Lah, saiki kok ana kene?" Dawa Mas ceritane. Prasasat saben kutha ing Jawa Wetan wis tak ubek. Pungkasane aku ketekan pangarep-arep apa dene sangu. Aku kena cakupan jaleran bengi-bengi kluyuran. Aku nangis bleber lelakon. Rahayune ana wong sing percaya mesake aku lan aku dijak bali. Ing kono aku bebantu tenaga lan iki mau diutus blonjo. Pak Arjo apa dene Wiratman gedhe-gedhe. Trenyuh ngrungokake lelakon kang nyedihake. Apuranen aku yo Mas. Warti ngrerepa. Cukup. Wiratman wangsulan cekak. Ora perlu didawa lan ora ana sing perlu di ngapura. Merga ora ana sing luput. Saiki baliyo selak diarep-arep bandaramu. Iki tampanen.
Wiratman ngulungake lembaran-lembaran biru lan kartu alamat. Ora mas, aku ora butuh iki. Aku mau perlu pangapuramu. Yo tak apura. Resikono sesugere jagatmu kang kaliput pedhut. Jam 11 punjo 20 menit, mobil unit ninggalake pasar Wates, bali menyang panginapan. Mesake lho Dik Ratman, Pak Arjo rembukan lirih. Neng, aku ngerti Dek. Neng apa gunane urip iki yen ora nandur kebecikan. Lan maneh aku yakin dheweke bisa bali lewat dalan sing bener. Sauger Dik Ratman sing sabar lan asih marang dheweke. Oh, Kang Ngoyo.